Bon. Hadis ingkang nomor 27. Wa Nabi Yahya Suhaib bin Sinanin radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaban li amril mukmin. Iki sering tak waca iki. Ajaban gawake li amril mukmin maring perkarane wong mukmin. Jadi perkara yang mukmin niku mengagumkan, menakjubkan, gawokno. Kene apa? Inna amrohu kullahu lahu khair. Saat temene perkarane mukmin, kullahu yo sekabehane perkarane mukmin lahu kedue mukmin iku khairun bagus. Kabeh kejadian yang menimpa seorang mukmin itu apik kabeh, ra ono sing elek. Mulane sampean kena kejadian apa ae tetep husnudzon ning gone Allah, iku aslinya yang terbaik untuk kita. Kena musibah pun harus husnudzon meskipun secara syariat innalillahi wa inna ilaihi rajiun, seolah-olah koyo ngono. Ya. Jadi kabeh perkarane mukmin iku apik. Walaisa dalika, walaisa lan ora ono apa dalika mengkono-mengkono khair, apik li ahadin iku kedue salah sijine wong illa lil mukmin kejaba ning gone wong mukmin. Ora ono perkara apa iku perkara wae terjadi apik kejaba ning gone wong mukmin. Nek ning gone wong mukmin apik kabeh perkara iku, ora ono sing ora ono sing elek. Piye kok iso ngono? In asabathu lamun ngenani hu ing mukmin. Apa sarau perkara kang bungahake syakara mongko syukur sapa mukmin fakana mongko ana apa syukur iku khairon bagus lahu kedue mukmin nggih. Dadi nek wong mukmin iku untuk nikmat sesuatu sing nyenengno ati dhekne bersyukur. Lah syukure dhek entuk nikmat iku apik kanggo mukmin, kanggo dhekne. Kenapa? Mergo wongne bersyukur ya apa kae min. La in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Dadi wong nek entuk ujian nikmat, ya kabeh kan ujian kene nek ya. Kabeh sik nikmat sik mandorot iku ujian kanggo wong urip. Nggih. Nek entuk ujian nikmat tugase bersyukur, nek entuk ujian mandorot tugase sabar. Loro tok iki. Antarane sabar mbek syukur, nggih. Dadi syukur tugasnya syukur, nek wis belum bersyukur, walah ditambah nikmate ora ngarah ilang. Mulane nek ketika sampai entuk nikmat kok moro-moro nikmate ilang eling-eling bo syukur itu ora. Ngono. Oh, eling-eling syukur itu ora yo nang gage istighfar. Mengko apa Allah gak ngarahno mengko apa? La in syakartum la azidannakum. Artine iku nek bener-bener sampean bersyukur, iku bener-bener ya tak tambah ana bener-bener e nek tau kite ning ngono bener-bener tak tambah nek bener-bener bersyukur ya bener-bener tak tambah. Lho. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasyadid. Adab di antarane ya adabe nek dhek gak bersyukur ya dicabut emang nikmate di antarane adabe dicabut neh. Yo ilang nikmate. Tunggale tau ngrasakno nikmate salat taunanan. Moro-moro saiki malah ora nikmat nek salat. Iku ana sebabe ora mbok syukuri nikmat kuwi. Artine apa gak mbok lakoni terus nikmate kuwi, keklendran. Yo. Keklendran malah gak nikmat, salat malah gak nikmat. Maune nikmat. Dan jadi ketika untuk kebaikan diuji sesuatu yang menyenangkan, diuji kebaikan, nggih. Dia bersyukur. Maka nek gak bersyukur dhek gak termasuk gak lulus ujian, wong iku termasuk ujian, nggih. Lah cara bersyukure digawe mendekatkan diri ning gone Allah. Nikmat mau lho digawe mendekatkan diri ning gone Allah. Kaya sing wis kenane-nane. Maka kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fa hiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak mendekatkan diri kepada Allah, dia itu adalah kebinasaan. Gak nikmat iku. Engko dadine istidraj. Oh kan ngono. Wis berbuat apik terus, wis berbuat apik terus, berbuat elek terus, isih entuk nikmat kanggone Allah jenenge istidraj. Ning ngene hadise idza ra'ai tallahu yu'til amda ala ma'asihi fa alam anahu istidraj. Nek roh ana wong dalam keadaan maksiat terus isih dikei nikmat Allah iku jenenge istidraj. Wa inna sabadhu lan lamun ngenani hu ing mukmin. Apa dharau kemlaratan? Ya iku mandorot perkara sing elek. Sabar mongko sabar sapa mukmin, fakana mongko ana apa sabar mau iku khairon. Luwih bagus lahu kedue mukmin.
Jadi nek dhek kena kemandurutan, dhek bersabar, uripe dikae ra penak karo Allah dhek bersabar, dikae lara dhek bersabar. Lah sabar iku mau bagus kanggone mukmin. Kena apa? Moga nek bersabar, siji diganjar karo Allah, digenti yo, diganjar karo Allah wong nek bersabar iku. Nomor loro ne, dhek nek sabar, musibah dhek nek cepet diangkat Allah. Perkara apa? Ono emosi baik karena akibat ulahe dhewe, ulah berbuat dosa. Lah dosane iku nek wis dikae musibah terus disabar, dosane wis disepura Allah, nanggake diangkat. Pokoke kuncine urip kuwi nang kono anggar bersabar, bersyukur wis aman. Selama hidup ya mesti ana ngono terus, ana penak, ana lara, ana penak, ana lara. Rasulullah wae ngono kok. Ana penak, ana lara. Engko ning ngene ati ngguri-ngguri ana tentang Rasulullah. Nggih. Jadi bersabar menang diangkat karo Allah. Lah umpama kena musibah, bersyukur piye? Ya boleh-boleh saja. Bersyukur. Malah tingkatannya sandure sabar. Piye maksudnya? Misalnya ngene, sampean kena musibah, kecelakaan terus kleseu. Sampean alhamdulillah aku mukur kleseu. Kan ngono. Mengko ngawasi ana sing kecelakaan sikile patah alhamdulillah gak patah. Iku malah api, malah sandure sabar, kondang tenan malah. Nek gelem ngawasi sak dhuwure nek sing luwih parah dia iso bersyukur malah kena musibah lah kecelakaan sikile kesu alhamdulillah aku mukur kleseo ya Allah alhamdulillah muga kancane ana sing sikile buklek cara buklek malah piye kan ngono kan cepet mari nek kleseo ben buklek lho berarti saya iso syukur kena musibah iso syukur kondang kan karek pikirane ngature ning ndi parake arae arae ning ndi ngature Buakulan yang ngono oleh desa ite lumayan lah saya payu timbang karo ra payu blas. Ngono nggo. Wis pokoke ngasih sing sak anune terus lho engko lah. Iya daripada ra payu blas kan ngono. Alhamdulillah kenane malah ra payu blas ya. Berarti saya alhamdulillah. Saya iso bersyukur, bersyukur dalam keadaan kesempitan wae iku malah jos. Tapi umumnya ya sabar. Tapi bersyukur ya oleh nek ngono mang cara pandange lho ya cara pandange ngono mau ora cara pandang lagi kena musibah sing tandha mau langsung alhamdulillah gak nek kena musibah pas keneke memang innalillahi tapi ati bersyukur mergo melihat yang lain yang lebih parah atau yang lain yang lebih miskin misalnya wadhe miskin omahe elek alhamdulillah pira-pira nduwe omah enek wong sing urung nduwe mah isih melok mertua isih kadang tukaran karo mertua kan ngono lho alhamdulillah elek-elek wis nduwe omah lho kok ngono iku ya syukur. Iya, lha engko sing melok mertua ya ngono padha wae tetep kudu ana syukure dhek ngawasi neh sing urung di bojo. Oh. Alhamdulillah, melok mertua lah urung di omah lah timbang karo urung di bojo urung payu misalnya ngono. Lho, ya. Engko sing urung payu ya iso syukur neh, pokoke ngono terus lah. Sing urung iso syukur neh, alhamdulillah kae malah wis luwih tuwek neh timbang karo aku iso urung payu aku iso enom lho. Iso pokoke wis golek celah sing apik lah ngono. Yo, sik ono lho sing luwih tuwek neh sampe sampean rasa kuwatir. Nah, ngono iso syukur engko ora ngrenon. Sik ono cah. Budal ngaji terus engko lak anu, lak cepet to menawa. Iya, mergo diantarane iku apa iku? Termasuk jodoh pun kan rezeki juga tau iku. Rezeki diantara lewat tolabul ilmi lho. Mulane kaya aku dhewe rezeki lancar itu bukan karena kadang bukan karena rezekiku dhewe lho. Bisa jadi kenapa aku lancar? Karena anakku ngaji. Kan ngono kan? Jadi ora bukan berarti kadang aja gaya pepe dadi wong tuwa duwe anak akeh lancar juga gaya kuwi saya rezekine bojo, rezekine anak. Am kan ono urung tentu rezeki dhewe nek urip dhewe kadang ke malah susah. Delok wong-wong iku sing urip dhewe Joko nganti tuwa iku uripe yo susah iku. Mugo rezekine anak, rezekine bojo dititipna wadhe ketoke gayang nggodhe akeh iku duwe titipan iku. Rezekine anak mbek bojo didadekno siji lewat sampean. Ngono lho, sampean ono lancare iku ono kalane kok ono dene dhewean susah. Delok Joko sing sugih goleki angel. Umpama yo ya wis ngono kuwi lah ora ado-ado paling. Kan ngono. Tenan iku, ku rezeki umpama sampean nikah, rezekine bojone sampean delokno sampean lho. Banyune tambah laris neh lho. Kan ngono. Wis, Pak.
Iya, padha mbek aku ngono iku lho. Aku lancar bukan berarti rezekiku dhewe. Memang rezeki dhewe asline ya koyo biyen-biyen mungkin wae, tapi aku karena rezekine anak-anak kan ngono wis jatahe pancen ngono. Ning ngono kan enak ora gaya, oh cara kowe ora tak sangone ora ngono. Bojo bareng cara ora tak kei jagane blonjo ora ngono wis jatahe kuwi. Aja kok ora tak kei blonjo kowe malah ra kelar blonjo lho wong kowe merga lancare perkara ana kuwi sih. Kan ngono nek iso ngono kan enak ora semena-mena. Wong wedok kowe ora tau mergawe cara tak ora tak kei blonjo ora iso blonjo. Lho cara ora ana aku kira dikei jatah kuwi malah ngono nek dibantah kowe. Wong iku jatahe kok ngene Allah men dilewatno ngono ae. Nek iso ngono kan enak ya damai ya. Damai. Hadis meneh. Hadis nomor 18 iki mang rawahu Muslim ya. Fakana mongko ana apa sabar iku khairon luwe bagus lahu kedue mukmin rawahu Muslim.